al-khamisu wa thalathuna fi fadilatil iqlali minat dhahki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bagi saya gambar ya. Kalau iso nyidik ae berarti. Nyidik ae lah. Allah. Ya, kurang nyokot. Turu di sebelah gue rapopo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak. Qala Syekhul Musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-babu al-khamisu wa thalathun, utawi kilabab kaping 5 lan 30. Bab ke-35 iku fi fadilatil iqlali, ing dalem fadilani ngidikake, menyedikitkan. Iqlal qalil, sedikit, menyedikitkan iqlal. Fi fadilatil iqlali, ing dalem fadilai ngidikake, menyedikitkan minal dhahki saking guyu. Nah, iki wis gak bersahabat iki bab iki ya. Mungkin biasanya seneng guyu ya. Ya, tapi kita lihat fadilah. Qala dawu sapa al-ahnafu Imam Ahnaf. Kathratu dhahki, utawi akeh guyu iku tudhabu ngilangake apa kathrah al-haibata, ing haibah. Apa ya haibah? Derajat ya, apa ya? Jenenge haibah itu orang tuh kalau lihat itu seperti berwibawa, ya, berwibawa. Wong lek kakang guyu wibawane ilang. Wa kathratul mazhi, utai kakang guyu iku tudhabu ngilangake al-muru'ata, ing muru'ah. Wibawa ya, sama aja. Wa man utai sapane wong iku lazima netepake sapa man syai'an ing suci-suci arafa mongko weruh sapa man bihi kelawan syai'. Dan barang siapa yang kemudian dia benar-benar mengetahui akan hal itu, dia akan tahu hakikatnya. Kenapa orang yang banyak tertawa itu menghilangkan wibawa. Wa qala lan dawu sapa an-nabi, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kathratu dhahki, utawi akeh guyu iku tumitu mateni apa kathratu dhahki al-qalba ing ati. Waduh kok ya. Guyu itu rasu bekasake apa kathratu dhahki, menyebabkan, memberikan bekas ad-dughnata ing ngelaraake, doghna menyakitkan hati ya, fi ba'dil ahwali, ing dalam setengah piro-piro tingkah, di dalam beberapa keadaan ya. Orang yang terlalu banyak tertawa itu kan berarti paling banyak joknya, apa candaannya. Ketika kita bercanda itu kan sakal, tidak ada batasan, ngenyek sopo. Nah, candaan itu kadang kita tidak tahu menyebabkan salah satu orang yang ada dalam majelis itu sakit hati. Makanya wong mulai kakek guyu iku mesti nyebabno matine ati. Watas putulan gugurake apa kathratu dhahki al-mahabata, ing sifat den wedeni. Sarana wedine. Bahasa Indonesia meneng kok wedi. Tapi terus kabeh guyu tidak wong iki ngene biasa. Al-mahabata, ing sifat den wedeni, sifat ditakuti. Wal waqara, lan ing sifat jatmiko. Al-waqara dihormati. Basa Jawane iku jatmiko. Akhirnya ana wong jenenge jatmiko, ya artine dihormati, ditakuti, waqar. Wa dzalika utai mengkono iku kathratu dhahki, yang
menjadikan itu terlalu banyak tertawa rujuke iku li anadhaka karena setune guyu li anadhaka karena setune guyu iku ya dulu nuduhake apa dale alal ghaflati ing atase lali ya dulu artinya apa dalla tasrif dalla ya dulu dallan fawatan wa dzaka madulun anil akhirati saking akhirat. Orang yang banyak tertawa itu menunjukkan dia selalu lalai dari urusan akhirat. Dan nanti ini harus diterangkan tertawa yang bagaimana, yang kemudian tertawa itu menyebabkan pelakunya lalai dari akhirat. Apakah semua pukul rata? Nanti dijelaskan di berikutnya. Kada kayak mengkoniku fil ihya di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhaqu utawi guyu fil masjid ing dalam masjid iku zulmatun peteng fil qabri ing dalam kubur. Waduh. Guyu di dalam masjid, tertawa terbahak-bahak di dalam masjid itu menyebabkan kegelapan di dalam kubur. Kuburnya peteng tambah peteng maneh ya. Zulmatun jama'i zulamun wazan fu'alun fil qabri dalam kubur ai tegese yurathu wa marisaki menyebabkan ta'athar ya menyebabkan zulmatal qabri ing petenge kubur fa innahu maka setuhune dohki rujuknya dohki tertawa iku yumi itu mateni mematikan apa dohki al-qalba ing hati wayansa lan lalekake apa dohki zikra rabbi ing eling pangeran karena tertawa terbahak-bahak itu akan menyebabkan kegelapan di kubur karena apa ada sebabnya kubur itu menjadi lebih gelap ketimbang gelapnya. Satu karena orang yang suka tertawa itu hatinya mati. Yang kedua dia lupa Tuhannya. Rawahu riwayatake ing hadis sapa At-Tailami Imam Tailami an Anasin saking sahabat Anas. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong barang siapa iku dhahikan guyu sapa man kohatan kelawan bahak apa banter-banter tertawa yang keras gitu ya. Nah, boleh jawabannya guyu sing buanter banget ini. Ngakak, ya ngakak. Cekiki, lho cekiki kan cilik, ngakak ya ombo boyo gitu. Boyo, ombo boyo. Kohatan kelawan apa kumang ngakak. Fakot mongko teman-teman nasiya lali sapa man baban ing siji ilmu minal ilmi saking ilmu sopone guyu muaka itu berarti gugur siji bab saking ilmu. Gue deh. Repotnya. Wa fil ihya ilang iku tetep ing dalem ihya. Qala utawi dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maratan ing saambalan li Suhaibin maring sahabat Suhaib. Jadi ini hadis yang disampaikan oleh Senawawi ini untuk menolak hadis ini. Oh, betul menolak, membandingkan. Apakah kemudian Nabi ketika ngandikan seperti ini Nabi tidak pernah tertawa? Ya. Apa Nabi enggak tahu guyu uripe mermutan. Maratan li Suhaibin maring Suhaib. Wa bi lan iku tetep lawan Suhaib. Ramadun utawi loro untu ya. Loro gusi, loro ya. Wa huwa alil tawi Suhaib iku yang kulo mangan. Ya, tamron ing siji kurma. Ya. Wis loro untu, oh belek ya, rahmat ya Allah. Belek ya, loro moto ya, loro moto. Belek ya. Belek.
Wa utawi Suhaib iku yakulu mangan sapa Suhaib tamron ing siji kurma. Terus Nabi ngendikan, ya, atakulu ana to mangan sira Suhaib, apakah kamu memakan tamron ing siji kurma? Wa anta hale utawi sira iku armadus lara belek. Kamu kok tetap makan kurma tapi kamu sakit mata. Faqala maka dawuh sinten Nabi, sapa Suhaib, inna ma angin bestine akilu wong kang mangan bisyikil akhari kelawan bagian kang liya ya Rasulullah. Ya. Oleh wong belek, maksudnya Nabi ku lho, aku iku gak ketok kok jek mangan kurma. Tiba orang sing dipangan ambek Suhaib iku mek separone kurma, gak dikira wis mangan kabeh. Oleh gak ketok. Fatabas sama moko guyu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngucap sapa ba'dur ruwati setengah rawi, setengah pira-pira rawi hatta nadhatu hingga ningali sapa ingsun ila nawajibi maring pira-pira untu gurine Nabi, geraham untu bayi, untu gerahame Nabi. Ya Nabi yo bisa tertawa. Ana wong kok iso kaya ngono iki. Wis mata belek ra ketok mangan kurma sing dipangan mek separone ya. Ada Nabi guyu, tapi guyune Nabi yo biasa ya, guyune sampai terlihat giginya ya. Nah ini yang kemudian perlu diberi pemahaman. Sing guyu sing yang menyebabkan hal-hal jelek itu candaan yang seperti apa? Wa qala lan ta'u sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku dhahikan guyu sapa man kohatan kelawan napa ngakak mang ya. Ya Allah. Fakat majja, maka teman-teman ngelepeh sapa man minal akli saking akale majatan kelawan sak lepehan, seperti orang yang memuntahkan akalnya. Guyune sampai kok ngono iku guyu sing nyebabno ngelepeh akal. Wa fil mustaqrafi lan iku tetep ing dalam kitab al-mustaqraf an Ali saking sahabat Ali ma mazaja ora mazahai ma mazaha ora guyonan ma mazaha ora guyonan sapa ahadun mung siji mazhatan kelawan sak guyonan illa kejaba majja ngilangake maknane ya majang ngilangake menghilangkan sapa Allah min aqlihi saking akali ahad majatan kelawan sak ilangan. Allah hilangkan darinya kesadaran akalnya. Wong sing kagian guyonan sing elek, nah itu dihilangno akal sehat. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku dhahikan guyu sapa man kathiran kelawan akeh fid dunya ing dalam perkara dunya bakal mongko nangis sapa man kathiran kelawan akeh fil akhirati ing dalam akhirat. Barang siapa yang banyak tertawanya di dunia, maka dia adalah banyak menangisnya di akhirat ya. Fal yadhu kathiran wal yadhaku qalilan kan di surah At-Taubah. Kamu itu kalau bisa menangisnya lebih banyak ketimbang tertawa. Makanya ada hadis orang yang afdhalul ibad, hamba yang paling baik di sisi Allah itu dia kalau bertemu dengan orang dia tertawa, dia memberikan kebaikan, tapi kalau sendiri dia menangis. Lek ijena diwinan diniku nangis. Lek kene enggak ketemu wong guyu dewe aja guyu ae penyakit itu jenenge. Gitu. Wa qala lan ta'u sapa Yusuf bin Asbad
aqama jumeneng sapa al Hasanu Hasan salasina ing 30 apane sanatan taune. Hasan itu beliau selama 30 tahun lam yathak, orang guyu sapa Hasan. Ora tau guyu 30 tahun. Wa qila dengan dikake aqama jumeneng sapa Atha As-Sulami. Atau As-Sulami arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune lam yathak hale orang guyu sapa Atha. Kowe 40 tahun orang guyu. Aku ra iso ngene. Wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku dhahikan guyu sapa man qahqahatan kelawan ngakak, barang siapa yang tertawa dengan terbahak-bahak, la'ana mongko nglaknati hu ing man sapa al-jabbaru Gusti Allah kang maha meksa, kang maha menang. Allah yang bersifat al-jabbar melaknat orang yang tertawa terbahak-bahak. Wa man la utawi sabane wong iku dhahikan guyu sapa man kathiran kelawan akeh istahaqqa mongko ngahaki bi kelawan sapa man bi sebab guyune dhahaka ya gune rujuke dhahikan kathira ya istahaqqa mongko ngahaki sapa man bihi sebab dhahikan kathira annara neraka. Barang siapa tertawa yang banyak maka berhak mendapatkan neraka. Kok ngeri ini hadis. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat guna Hannad ya. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat Hannad bin Surri. Nah, riwayate Hannad bin Surri anil Hasan al-Basri saking Hasan al-Basri. Al-Dhahku, nah ini baru diterangkan. Al-Dhahku utawi guyu tertawa iku dhahkani on guyu loro, ada dua bentuk tertawa. Nyatanya dhahkun siji guyonan. Pertama tertawa yuhib bukan demen bu ing dhahkun sapa Allah. Nah, ada tertawa yang disenangi oleh Allah. Wallahkun lan guyu yunqitu kang bendo hu ing guyu sapa Allah. Ada yang tertawa yang dibenci oleh Allah. Fa amma dhahku maka ana pun utawi guyu alladzi kang yuhibbu demen hu ing guyu sapa Allah, maka ada pun tertawa yang disenangi oleh Allah iku farajulu maka utawi wong lanang ya apa boleh kaf shin ra yuksiru yuksiru kang guyu fi wajhi akhihi ing dalam wajahe dulure rajul. Dia tertawa di hadapan saudaranya li hadatsati ahdin karena anyar tekoni mongso, karena kejadian bihi maring akhi, karena dia baru berjumpa ya, karena dia baru bertemu ya. Wa syauqan lan rindu ila ru'yatihi maring ningali akhi, dalam rindu untuk melihat saudaranya. Kamu bertemu dengan teman yang sudah lama ya, 3 hari gak ketemu ya, kan suwe 3 hari kan jamak ya. Kemudian kamu ya apa rek kabare urip ya ndak apa-apa. Nah, itu jenenge bihadatsati ahdin syauqon ya. Wa amma dhahku ana pun utawi guyu alladzi kang yungkitu bendo sapa Allah, adapun tertawa yang dibenci oleh Allah Ta'ala alaihi ing atase dhahki iku farrajulu wong lanang yatakallamu kang guneman sapa rajul bil kalimatil jafai kelawan guyonan kang wangkot mengkeraskan hati ya.
yaitu orang yang kemudian berstatement diberi mic, boleh ngarani saiki iku, di stand up, tapi yang diucapkan itu adalah kalimat-kalimat yang kemudian menyebabkan hatinya keras, nyinggung-nyinggung agama, ngenyek-ngenyek orang, iki pendek, ini itu yang kemudian yungkitullah ta'ala alaih, tapi payu ya, ngono ae ya. Oh ya bukan di dunia bil kalimatil jafai wal batili lan kalimat batil yubhika ya, liyubhaka supaya guyu ya, agar tertawa sopoman au utawa liyubhika. Nah ini pertama itu gawe fathah liyat haka, yang kedua liyubhika dan guyu. Sapa yuhwi nyeret biha kelawan kalimat, atau dengan tujuan dengan kalimat yang dia sampaikan itu menyebabkan orang-orang lain tertawa. Jadi agar dia tertawa, rajul itu tertawa. Yang kedua agar orang lain tertawa. Sapa yuhwi nyeret biha kelawan kalimat fi jahannama ing dalam jahannam. Sebaina ing 70 apane kharifan taun. Di wong sing senengane ngenyek wong dengan statement-statementnya ya, supaya dia tertawa atau menyebabkan orang lain ditertawakan gitu ya. Maka dia itu akan diseret masuk neraka jahanam yang jatuhnya itu jadi tutup tiba sampai nengi sore itu ngenteni 70 tahun. Jadi orang itu jatuh di jungkrakno baru tiba ning ngisor kerak iku ngenteni 70 tahun. Wal makna utawi maknane iku at-tahfu utawi guyu iku nau'ani orang warnane ya. Itu kan tadi qaulnya Hasan Al-Basri. Diberi makna lagi oleh Syekh Nawawi Banten. Wal makna utawi maknane iku at-tahfu utawi guyu tertawa iku nau'ani orang warna, ada dua bentuk ya, rupane dhahkun guyu yutibu kang ganjar sapa Allah alaihi ing atase dhahkun, itu tertawa yang ada pahalanya. Wa dhahkun lan guyu ya bahu kang bendo sapa Allah sahibahu ing wong kang ahline dhahkun. Ada orang yang kemudian dengan tertawanya dibenci oleh Allah. Ayu amibu nyiksa hu sapa Allah hu ing sahib ya, yaitu Allah menyiksa dia. Tapi hebatnya saya nawi Banten insya'a ya, orang langsung yu'aqibu titik orang, tapi yang saya nawi Banten diberi insya'a ya, itu jenenge akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi insya'a yu'adzib wa insya'a dan lain-lain ya kan, yudhilullahu may yasha ya kan, wa yarfa'u may yasha, macam-macam. Sehingga kita itu harus berhati-hati di dalam berucap. Ketika kita ngomong saking emosinya, itu nanti dia masuk neraka. Seolah-olah Allah itu ngikutin perintah kita. Wah, itu kan kurang benar. Sehingga insya saya naik Banten itu ngomong insya. Lamun kerson sinten, jika Allah memang menghendaki orang yang suka tertawa sampai menghina, sampai menghilangkan derajat orang lain agar dia tertawa, agar orang lain tertawa. Nah ini insya jika Allah menghendaki tertawa yang seperti ini akan dimasukkan ke neraka. Fa amma dhahku maka ana pun utahe guyu alladzi kang yuthibu ganjar sapa Allah alaihi ing atase dhahku, maka ada pun tertawa yang kemudian Allah balas dengan pahala. Iku fadhahul insani utawi guyune manungsa alladzi kang yuksiru ganjar apa alladzi kang yuksiru ngelahirake guyu kang ngelahirake tidak makna ngono ae, guyu kang ngelahirake ngetokake
guyu kang ngelahirani yang menampakkan an asnani saking pira-pira untune insan wa yatabassamu lan mesem sapa insan fi wajhi akhi ing dalam wajahe dulure insan fitine ing dalam agama ya. Dia kemudian tertawa, dia kemudian tersenyum di wajah saudaranya di dalam urusan beragama. Lihada tati liqaihi krono anyari tetemu akhi ya. Fitin iku maknanya apa? Berjumpa ya. Wali syauqi ila ru'yatihi lan krono bronto rindu ila ru'yatihi maring ningali akhi karena pengen berjumpa dengan saudaranya, sudah lama tidak bertemu, reuni. Makanya pondok-pondok seneng gawe reuni angkatan iki baru reuni akbar ya. Karepe kan ben iso guyu gitu. Tapi ya kalau kita ya berjumpa ngobrol sama teman ini tidak apa-apa kita bercanda dengan baik. Ya berarti bercanda yang jelek itu adalah yang disampaikan oleh Imam Hasan Al-Basri tadi bil kalimatil jafa, kalimat yang mengeraskan hati, wal batil dan kalimat yang batil. Apa? Kita menghina orang lain, canda kita menghina orang lain, mengurangi harga diri orang lain, kemudian menggunakan kalimat-kalimat yang tidak baik menurut agama, miso dan macam-macamnya ya. Itu yang kemudian disebut kalimatil jafa il batil yang dilarang gitu ya. Wa amat dhahku anapun utawi guyu alladzi kang yabghadu bentuk sapa Allah taala alaihi ing atase ladi adapun tertawa yang dibenci oleh Allah bahwa maqatai ladzi ku adhahum guyu al mutasabbabu kang den sebabake yang disebabkan antakalumir rajuli saking gunemane wong alladzi kang yatakalamu guneman sapa rajul yang mana dia berbicara bil kalimatil fasidati kelawan kalimat kang rusak, kalimat yang rusak. Lihat haka supaya guyu sapa wong buah maknane ya wong sing ngomong gitu ya. Au liyudhika supaya guyuake sapa wong ghairahu ing seliyane wong atau supaya menertawakan orang lain ya. Lihat hak ambil liyud hak ghairahu yustitu kang gugurake ila sufla maring kang gugurake sapa wong ila sufla maring derajat asor yang menggugurkan menurunkan derajat seseorang bisa berpihak bisa berpihak lawan sebab kalimat. Dengan kalimatnya itu bisa berpihak sebab kalimat rajul fi jahannam ing dalam neraka jahanam yang menyebabkan dengan kalimat itu menyebabkan orang yang tertawa itu jatuh ke derajat yang paling rendah di neraka jahanam. Yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat ya. Orang yang jum, yang rusak ya, yang tidak baik itu akan menjatuhkan seseorang ke neraka jahanam. Yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat sab'ina ing dalam 70 apane sanatan taun yang jatuhnya itu menunggu 70 tahun. Qauluhu qaul dawe Hasan Al-Basri ini ya. Qauluhu qaule Hasan Al-Basri yuksiru bi kasril sini ya. Bi kasril sini kelawan kasrane huruf sin mu'jamatin kang duweni titik dure. Ai yudhiru ngdhahirake sapa wong menampakkan asnanahu ing pira-pira untune wong. Qauluhu utawi dawe Hasan Al-Basri liyat haku supaya guyu au liyudhik supaya den guyu bimutannatin tahtiyatin kelawan titik loro kang isor fihi ma ing dalam dua kalimat yaitu kang maftuh hatin kang den waca fathah fil awwali ing dalam pertama liyadhak madmumatin kang den waca dhamma fitani
yudhika. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong iku kathura ake apa dhahkuhu guyune man, kathura mongko ake apa khatauhu lupute man. Barang siapa banyak tertawa banyak salahnya. Ya dikira-kira ae. Wa qala lan ucap sapa Umar radhiyallahu anhu, man utawi sapane wong iku kathura ake apa dhahkuhu guyune man, qolat mongko gedhi apa haibatuhu rasa wibawane man. Barang siapa banyak tertawa sedikit wibawanya. Wa man lan utawi sapane wong iku mazaha guyon istukhiffa mongko den rendahake sapa man bi sebab mazah. Orang yang suka guyon-guyonan maka akan direndahkan. Ya kan, dia akan dianggap sebagai penghibur. Lekono dekne baik, makanya kudu ana boleh digojloki. Wa man lan utawi sapane wong iku aktar ngakeh-ngakehake sapa man min syai'in saking suci-suci, urifa mongko den waruhi bi lawan syai'. Dan barang siapa yang memperbanyak hal yang telah saya sebutkan tadi, katanya Umar, maka kamu tahu sendiri tandanya. Wong sing kakean guyu mesti ancen wibawane dalem. Wong sing kakean guyu mesti ancen yo dianggap hanya sebagai penghibur. Ya, wa malan utawi sapane wong iku kathura akeh, dan barang siapa memperbanyak apa kalamiman ucapannya, orang yang banyak berbicara, kathura mongko akeh apa satuhu gugureman, ya, salahnya gitu. Wa malan utawi sapane wong iku kathura akeh apa satuhu gugureman, dan barang siapa yang paling banyak salahnya, qalla mongko gedhi apa hayauhu isine man, gak duwe isin. Wong lek kakean ngomong kakean salah, tapi lek kakean salah yo ora duwe isin. Wa malan utawi sapane wong iku qalla gedhi apa hayauhu isine man, wirange man. Barang siapa yang sedikit malunya, qalla mongko gedhi apa warauhu warae man, maka sedikit sifat waroknya. Wa man lan utawi sapane wong iku qala gedhi apa warauhu waraeman. Barang siapa sedikit waroknya, mata moko mati apa qalbuhu atine man, hatinya itu mati. Warok itu apa gitu ya? Lawannya warok adalah syubhat. Syubhat itu ada dua, syubhat fil ahkam dan syubhat fil i'tiqad. Kalau baleni malih, syubhat itu ada syubhat fil ahkam, ada syubhat fil i'tiqad. Syubhat fil ahkam contohnya apa? Ada suatu permasalahan tidak jelas hukumnya, yang dimaksud tidak jelas hukumnya itu pripun? Ada ulama yang membolehkan, ada ulama yang tidak membolehkan. Lah, orang itu kalau dianggap warok, maka dia akan memilih yang tidak ada ikhtilaf di dalam hal tersebut. Ya, ono tempe jelas halal, orang ono ulama sing ngaromno. Ono ulama sing ngaromno tempe boleh, tempe ini nyolongan, dicolong ya. Jadi ada tempe yang jelas-jelas halal disandingkan dengan kepiting yang ada ulama membolehkan, ada ulama yang haramkan, ada ulama yang memakruhkan. Nah, lek wong iku warok, maka dia akan memilih tempe yang jelas-jelas tidak ada ikhtilaf ulama di dalam tempe. Tapi lek di kepiting kan ada ikhtilaf, nah itu jenenge warok. Tapi ini kan gak kepiting itu sing pengen nak iku boleh sing larang gitu ya. Nah, akhirnya gak apa-apa ulama sing olehno, sing dimenangno itu mesti ngono itu. Melakukan tarjihur rajih gitu. Jadi sing dimenangno ya gak apa-apa ulama sing olehno.
Tapi ada syubhat fil i'tiqad. Apa itu? Kita kalau membaca Al-Qur'an dari surah Al-Baqarah, penyakit hati yang pertama disebutkan Al-Qur'an adalah ar-raib, keraguan. Dzalikal kitabu la raiba. Pertama penyakit yang disebut Al-Qur'an itu raib, keraguan. Nutuk khatam Quran surah An-Nas. Apa mana? Was-was. Loh, ragu banget, skeptis. Ketidakpercayaan, ragu. Jadi sing garai wong iku ora percaya ning pangeran, ora percaya ning hukumnya Allah, ora percaya janjine Allah, ancaman Allah, karena dia itu mengalami keraguan. Lah keraguan ini sebabnya apa? Sebabnya satu, tidak percaya Al-Quran itu sendiri, makanya disebut dzalikal kitab. Al-Quran itu la raiba, tidak ada keraguan. Sing keloro, awakmu kok was-was sebab khannas. Sapa iblis, sapa setan. Ana riwayat ada seorang ahli ibadah. Ahli ibadah, kemudian di tengah-tengah ibadahnya itu muncul sinar gede. Sinar itu kemudian ngomong, hei hambaku, aku Allah. Saiki awakmu tak bebas no, gak usah sholat, gak usah poso. Ahli ibadah, oh siap, gak poso. Lho kok sampe gak poso? Aku oleh gratifikasi sama Allah. Loh perlu sama ya diparani pangeran. Berapa banyak ahli ibadah yang kemudian terperangkap dengan godaan iblis sehingga dia jatuh dari hukum. Kemudian iblis nyoba maneh ke Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani itu biasa karena sholatul isya biwudu, karena sholatul subhi biwuduil isya. Ya kan? Poda bikin ya kan. Mulai isya jam 3:30. Jadi Abdul Qadir Jailani itu subuhe gawe wudu sholat isya. Jadi mari sholat isya ratu sampai subuh sholat kok. Kemudian di tengah-tengah ibadah Abdul Qadir diketoki cahaya mau. Ping. Abdul Qadir, saiki tak bebas na awakmu, gak usah sholat, gak usah ibadah. Habis Abdul Qadir dijupuk sandali dibalang. Oh, pembohong. Jika memang saya dibolehkan untuk tidak sholat dan tidak puasa, maka Nabi Muhammad lebih utama untuk meninggalkan hal tersebut. Ya. Tapi kan Nabi rawat riwayat Nabi gak sholat, Nabi gak puasa. Ya. Selama hidupnya kan Nabi malah ibadah Nabi sampai kakinya bengkak. Nah, itulah cara-cara iblis yang menyebabkan kita ragu akan hukum Allah. Kenapa? Menipu kita kapan? Ketika kita tidak memiliki ilmu. Senajan ahli ibadah, tapi lek orang duwe ilmu mesti entek, mesti babaris. Maka ahli ibadah ya kudu duwe ilmu. Allahumma ja'alna aliman bi'ilmik wa salihan bi'ibadati. Aja pilih sijine wis loro karone nakalan. Wis pokoke alim sama. Itu nakalan. Ya, itu di ahli ibadah. Aliman bi'ilmik wa salihan bi'ibadati. Ya. Jadi waroke kita untuk menjaga akidah itu ya dengan berilmu. Waroknya kita dalam hukum itu adalah memilih hal yang tidak ada ikhtilaf di antara ulama. Ya. Wa man utai sapane wong iku kala gedhe apa warauhu waraiman mata moko mati apa kalbu atine. Wa qala lan dawu sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iyyaka wa tuyusira an tudzakura. Ya, anta dzakara. Iya kawati sira anta dzakara yaitu nyebut-nyebut nutur-nutur sapa sira
minal kalami saking guneman ma ing perkara yakunu kang ana apa ma iku mudhikan gawe guyu. Kamu berhati-hatilah di dalam berbicara yang menyebabkan tertawa. Wa in hakaita senajan cerita sapa